Yang terpenting walaupun Anda putra-putri nih mucal kali anak walaupun pakai bahasa Indonesia, silahkan. Ini sudah modern. Mau pakai bahasa Indonesia monggo. Yang terpenting orang tua mengajarkan muktadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Mau kemana Bu? Oh mau belanja. Dipiringaken ya adem kan Bu. Itu berarti laring pun diajari muktadul hal. Karena Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengatakan seapik-apik warisan adalah ilmu pengetahuan Bu. Dan ternyata seapik-apik warisan yojo lali tiang sepuh wajib mengajarkan anaknya al-hilmu. Al-ilmu niku pengetahuan, tapi al-hilmu niku artinya arif, bijaksana. Sing penting nek panjenengan badhe mucalaken putra-putri basa krama ya kudu pirsa basa Jawa niku ana ngoko, krama, njur paling tinggi krama inggil. Nek kanggo awake dhewe ngoko ndak masalah karena untuk diri sendiri. Tapi nek kagem tiyang sanes minimal krama paling sae tepat krama inggil. Walaupun kula mumpuni ngucap kali tukang deres ataupun Pak Lurah, ya kula tetep kali tiyang sanes kudu krama inggil. Ano Pak tukang deres. Salam. Badhe kondur napa? Niku tetep saya walaupun titelnya seorang tukang deres. Kali Pak Camat Sukamdi badhe kondur jam pinten. Omang tinggi Bu DPR Pak Kapolsek Pak Ndaramil Camat bukan. Titel hari ini yang tertinggi adalah dipegang oleh Banser. Tepuk tangan dulu enggak apa-apa. Kenapa hari ini titel tertinggi adalah Banser? Karena saya Pak Camat Pak Kapolsek Pak Ndaramil niku titelnya abdi negara. Ngabdi niku tes sing ngarep-arep bayaran. Kula ngarep-arep amplop. Pak Camat Kapolsek Ndaramil ngarep-arep gaji. Apa meneh lurah sak bengkok-bengkoke pisan. Tapi kalau Banser titelnya itu berkhidmat. Saya ulang, berkhidmat. Kalau berkhidmat niku pun mboten ngabdi malih. Jangankan bayaran gajian wong kadang-kadang ngepam yo rokok ora metu blas. Gak percaya takon karo Pak Banser niku. Sepatu gantenge padha karo Pak Babinsa. Nek Pak Banser niku yo tuku dhewe. Seragam parit modal dhewe. Oh, iya. Betul Pak Banser. Oh. Saking sabare lek dados Banser ana sing Banser rambutnya gondrong. Saking sabare antuke dados Banser. Soalnya nek dipotong rambutnya guntingnya sing ora pasah. Karena titelnya yang tertinggi. Jangankan polisi, jangankan tentara punya provos, Banser punya provos. Ning prof niku aku ora ngerti profesor apa provinsi apa prof sing meneh aja provokator ngono kuwi mah. Banser matur bandul sangat. Jebule antuke ngos onteng sing teng ngandhap wit kopi. Ya Allah. Assalamualaikum. Yang di atas tebing sana halo. Iya ngajine persis kayak lagi piknik tamasya. Gelar kloso dhewe. Ngasto jajan dewe ora keduman snack, enggak keduman snack, panci sengaja enggak snack-snackan. Nek snack-snackan mangke soto kudus ya bangkrut Bu. Soale soto kudus khusus wae kangge mumpuni tok Bu kuwi berkahe. Dados mubaligha sampai ana serabine tempuran didokok-dokok tengah jenge ula nginumi mon kula telung werni Bu, ana jeruk jus jambu wedang teh kan milih kula sampai mangke niki ayam sebaskom nggo mumpuni tok nih sampai sekule enggak dihitung Pak. Dek, wong aku wau ditawani karo Bu Lurah silakan mumpuni nek ngaji arah Semarang mampir tenggene soto kudus tempuran mriki insyaallah gratis segone ra diitung. Ngitung sego ya utek ta. Ngitung segone ya. Soale nek segone diitung ya Allah kapan aku lek payu rabi ketungkul ngitungi sego.
Niki yakin ngajine sampai jam 6 sore. Ibuke kuat. Sampai jam 6 sore kuat. Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Ya mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten ala satunggalipun menapa. Allahumma amin Allahumma. Miftahul hidayah, kuncinya petunjuk adalah al-ilmul nafi'ah, ilmu ingkang manfaat. Maka cara mendapatkan ilmu yang manfaat adalah cari kiai yang sanad ilmunya jelas, cari guru yang punya ijazah cetok. Kenapa harus mencari kiai yang jelas? Karena kita sebagai orang tua, menurut kitab namanya Ta'limul Muta'alim, kita orang tua berhak untuk memilih dan menimbang paling cepat 3 bulan atau 2 bulan untuk memikirkan secara matang kiai mana yang betul-betul mampu untuk dititipi putra putri kula jenengan. Niku hak orang tua. Ken milih, ken mil, ken milih. Niku hak orang tua untuk menentukan putra putri badhe ngaos ing pundi. Kiai yang bagaimana paling cepat niku dipikir secara matang 2 bulan oleh orang tuanya. Jangan hanya karena pendidikan, karena bangunannya mewah, asal lebetaken putane ngaos sekolah, asal putra putri ngaji kok dilebetaken teng pondok pesantren Al Zaitun. Maka ini tanggung jawab orang tua. Seapik dan sesae apapun yang namanya pondok pesantren, hanya sekedar tempat. Mula orang tua diwajibkan untuk memilih kiai ingkang kados pundi ingkang badhe katitipan putra putrinipun panjenengan. Dan kenapa kok mawi kudu ngaos kudu ngaji? Karena anak zaman sakniki boten didasari agama, uripe sembrono. Nauzubillahi min. Saderenge kula lanjut dumateng Pak pengatur sound system. Pundi nggih Pak pengatur sound system? Ting wingking. Tengwe onje ke dalam nyun bantuan Pak non sewu. Menika swanten ehone saged diicalaken mawon nggih non sewu. Nggih. Pol diicalaken, jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Nggih, amargi suarane kula dasaripun ngebas, kemudian kita berada di atas tebing dan sebelah kanan kita jurang yang curam. Mboten ngangge echo mawon niki pun gemak soalnya. Karena kula perlu mireng suarane kula kanthi cetok. Nambe saged kula sampaikan kali jamaah sedaya. Anu panitia niki wedang nggih kula, Pak. Nggih, mbok mboten sanes nggih kula kan utang lemin. Nyun bantuan Mbak Garvan. Nun sewu nggih kula perintah supados menika wedang unjukan dipindah mawon penginggil. Soalnya nek wedang itu mriki dolo-dolo nginum ngajine mboten namung sampai jam 6 tapi setengah 8 bengi, Pak. Matur nembah nun sangat ngapunten nyun bantuan. Tapi swantene kula cetha nggih, Bu? Cetha nggih. Matur nembah nun sangat niki soalnya ngajine harus pakai tenaga ekstra. Apa malih masalah bab pendidikan, kula anak panjenengan nggih kapernah anak. Anak zaman seniki kudu pirsa lan kudu ngerti. Jarene Sarah Sulam Taufik, kalau orang tua meninggal dunia, wafat sedo, kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, orang tua meninggal dunia meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sogeh tapi dereng tindak haji, maka warisane dereng saged dibagi. Tak pindah sebelah mriki. Ben cetha. Assalamualaikum. Nuwun sewu, Pak. Jebule bapak-bapak nek dinten Ahad ngeten niki nggih rawuh sedanten nggih. Karena saweg liburan toke teng pabrik buruh nggih, Pak. Moga-moga lek matus ma'isyah sinaosa dados buruh tetep rezekine kanthi barokah. Nuwun sewu, Pak. Niki sanes kula sing matur.
Kula mung nyampe ketok teng kitab namanya Sulam Taufik Pak Camat, tapi ini kita sarahnya. Kalau orang tua meninggal dunia wafat sedo, kok tesi meninggalkan utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Bahkan yang ketiga, wong tuane biyen rikala sugeng pernah sugih, tapi sampai matinya dereng tindak haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisan dan gagean dibagi, maka sama halnya ahli warisnya mangan duit riba. Lembut nanging tandes tapi pedas. Saya menyampaikan ini kalau anak jenengan putra, anak-anak zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti nek wong tuane mati ya warisane dibagi. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Sampai hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung sampai nggak takon-takonane. Hanya gara-gara rebutan warisan ketemu ning dalan karo sedulur kandung plengos-plengosan. Gara-gara rebutan warisan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge sing kaya ngapa bentukane? Maaf Pak, apliki nun sewu. Mula jarene kitab namanya Qatrul Ghais. Qatrul niku artine tetes-tetes, Ghais niku artine pitulungan. Tetes ana kitab namanya Qatrul Ghais, tetes sing pitulungan. Dipun ceritakaken lan dipun jelaskan ciri-ciri ahli waris sing waras. Kula ulang. Ciri-ciri ahli waris sing waras. Napa wonten ahli waris ora waras? Kata hanya gelem nerimo bagian, tapi utang-utang tinggalane tiang sepuh nggak kerso tanggung jawab. Itu namanya ahli waris sing ora waras. Mula masih di dalam sarah Sulam Taufik, walaupun nerima bagian warisan sak kathah-kathah tapi kok ono utang-utang sangkutane tiang sepuh nggak kerso nyarutangi, walaupun nampa bagian warisan, jangankan sampai 7 turunan pertama nembe meteng warisan wis entek gara-gara ngapa ora barokah, dina-dina nggo masang judi gawe slot. Rezeki ini nggak mungkin barokah. Sebab nopo? Utang-utangnya tiang sepuh nggak kerso bayari. Mula ciri-ciri anak soleh-solihah jarine Qatrul Ghais. Pertama, kerso nimbun silaturahimnya orang tua. Yang kedua, kerso nyarutangi utang tanggungannya tiang sepuh. Dan yang ketiga, kerso melanjutkan amal solehnya orang tua. Saleh maaf punten nun sewu. Kok ana tiang sepuh sedo nggak ninggal warisan talah ninggal utang, karena terkadang rikala sugenge orang tua harap nembung utang karo putrane dhewe ora kepenak karo anak mantu, harap nembung utang karo anake dhewe mbok dipeloroki karo anak mantu. Leres jenengan ngalami Pak, bapake ngaji malah curhat. Dikira ceramah jebule kisah hidupnya ya. Mula kenging napa yang namanya anak nun sewu kalau di sini ada Muhammadiyah, tapi dengan amat saya bangga mengucapkan kami keluarga NU. Kenapa nek dipilar sedo kok keluarga ahli waris mengadakan amal jariah kenduri mitung dinten, betul? Ana 40 leres. Ono nyatus nyewu bahkan acara hal, betul? Iku adalah dalam rangka birrul walidaini, bagusi tiang sepuh, mbok jeresa potong acara tawasul, kumpul-kumpul karo tangga paling dongake tiang sepuh, ono sing kelingan jebule almarhumah punya tanggungan, punya utang. Contoh, ternyata Pak Lurah kelurahan
Pak Lurah kelurahan mumet sajane aku. Pak Kepala Desa tapi kelurahan. Kepala Desa kelurahan. Angel banget nih. Pak Lurah Kepala Desa kelurahan rawuh napa mboten? Menika piyantunipun Masya Allah. Ganteng tenang. Dalam garwane cemburu. Maaf ya Pak, sak ganteng-gantengnya Pak Lurah kelurahan, saya nggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Lawoyong Joko, pirang-pirang kok mari ngelirik bojone wong. Niki nggih gambaran. Kok ana mitung dina nganti acara nyewi bahkan acara haul niku dalam rangka birrul walidaini. Contoh niki nggih contoh. Tiyang sepuhipun Pak Lurah Haji Suparno pun boten wonten umpama niki. Anu Tesi Sugeng. Subhanallah. Ya Allah, Mbah Kaji ngapunten sangat. Mau dereng dipun kenalaken. Tesi Sugeng Bu ya Allah. Walat ya aku. Ngapunten nggih Mbah Kyai nun sewu sangat ya Allah ya Rahman. Jebule Tesi Sugeng ya Allah. Muga-muga kaparingan sehat panjang yuswa. Kaparingan yuswa ingkang manfaat. Yuswa ingkang barokah. Bapak ipun Pak Lurah tindak tenggene acara khol. Acara khole tiang sanes lah umpama ngaten niku. Ternyata bapakipun Pak Lurah ngendikan, "Assalamualaikum." Ya Allah. Rantang runtung saka ngomah tekan kene. Kula niki badhe hormat acara khol bapake sampean. Mergo saka ngomah ya Allah. Pare wangi mlaku nanti kempole kenceng. Sampai dengkule manteng. Nanging kula niki teka ning acara khale bapake sampean, Pak. Ya Pak Camat. Mergo kula nderek ndongaaken mugi-mugi almarhum bapake sampean, Pak Camat Samdi. Dipun paringi padang jembar kubure, dipun kampilaken hisabe, dipun pangginaken tenggene swargane Gusti Allah. Nah, tapi aku tekarene panci yo ngapunten tekane rada keri. Bisane tekane keri. Nganggo kathok angel tenan dinggo. Bisane nganggo kathok angel dinggo. Ono kathok bolongan siji nggo siki loro. Pantesan kesrimpung-srimpung wae. Nanging aku tekarene yo ora mung acara khole mawon. Ning kula kemutan bapake sampean Sukamdi. Biyen kagungan janji utang teng kula. Ning utange niki sajane ya wis 43 taun kapungkur. Nanging kula kengetan utange almarhum bapake sampean Pak Sukamdi. Iku jarene arep maringi sarung teng kula. Lho kok ha. Padha-padha janji maringi sarung lho. Niku termasuk utang niku. Lah kan teng Sarang Salam Taufik dijelaske, kalau rikala uripe ternyata sampai sedone ninggal utang baik utang janji ataupun utang duit, bahkan wasiat atau nazar, maka anak-anak niku kedah kersa nyarutangi janjine tiang sepuh. Jangankan yang namanya sarung, kita diingatkan oleh kitab namanya I'anatul Talibin bahwa ternyata kita mati nggak membawa sepeser pun harta. Sampai dianjurkan kita mati
jenazah dipun bungkus, dipun buntel kalian kain kafan ingkang paling murah regine, sing paling cepet remuge. Nanging kok sampai ana mayit teng liang lahat, empun kering ngulon. Kulon sebelah pundi kulon? Sebelah? Oh ya benar mereka. Berarti lor sebelah pundi? Mereka. Mereka aku kan dudu wong kene, Bu. Kanan kiri niki alas kabeh. Bingung kula. Lor sebelah? Mereka. Ya Allah niki ibuke mergo lagi sibuk nyoting mumpuni. Kula tanglet lor sebelah pundi astone wegah ngacung. Dados lek ngekeki ngerti mumpuni namung ngene iki lor sebelah pundi? Untung aku ngerti bahasa isyarah. Lor sebelah pundi? Berarti sebelah mereka. Nek mayit wis diiring kengulan, mustaka sirai pun teng sebelah lor. Ketika badhe diurut, kan dipun tutup kalian papan utawi bambu nggih, Pak. Nek cereng jeneng kula Cilacap, papan utawi bambu ingkang kagem nutup menika mayit saderenge diurut diwastani dangka. Cara mriki? Dalam? Geladak. Geladak kuwi apa nek gluduk? Nek gluduke petir. Nek geladak niku sing papan nggih nutup mayit. Oh. Oke. Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Kula Jawa Tengah, jenengan Jawa Tengah, tapi kula Jawa Tengah ujung paling bagian barat. Oh Pak Camat ngaku-ngaku jare tanggane kula. Dereng mungkin pirsa teng Cilacap geladak niku diwastani dangka. Teng daerah Subang, caket Indramayu Jawa Barat, teng mriku diwastani tataban. Teng Cirebon daerah khas Kempek, teng mriku dipun wastani ketub. Menawi wonten ing daerah Banjarnegara dipun wastani landak. Menawi Magelang Temanggung sami kali mriki geladak. Berarti mriki tesih satu bahasa kali mriko. Nek Cilacap ngen kula basane ngapak. Jenengan rasa ngece karo wong ngapak. Tak paringi pirsa. Ngapak termasuk dalam bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah salah satu bahasa tertua di Indonesia. Dados rasa ngece karo wong ngapak. Ting pundi wong ngapak niku jare bahasa katro, bahasa ra keren. Dados kula paringi pirsa bahasa ngapak termasuk bahasa Kawi, dan bahasa Kawi adalah bahasa tertua, salah satu tertua di Indonesia. Puas. Nek tenggen kula Cilacap, nek ngomong biasanya belakangnya identik pakai A. Nek piyayi daerah Jambu Semarang identik belakangnya ngendika pakai O. Niki nek cara nggenan kula cara menurut rumuse Kawi, nek maca ayo A tulisane O ya diwaca O. Menawi piyayi mriki kan mboten. Mula nek Cilacap niku gak ana sing doyan mangan sega, Pak. Mangane sega. Wong Cilacap ki sekti, Pak. Gawe omah ra nganggo boto. Nganggone bata. Cilacap nggenan kula ndamel kopi ra nganggo gula. Nganggone gula. Sampai nggenan kula Cilacap masak ora nganggo lenga. Nganggone lenga. Puas. Berarti nek cara Cilacap kentang, cara Jambu kentong. Berarti nek cara Cilacap kontal, cara kene rusuh. Anarki. Amper kebablasan. Tenang. Sinasa ngapak bahasa Kawi ataupun bahasa daerah wetanan ingkang halus ngeten iki nun sewu, ndak ada bahasa yang
menonjol, semua niku sama. Tinggi niku karena pakai adab Bapak Ibu. Maka hari ini kita belajar saking santri kita wonten tarbiyatul aulad bahwa ternyata santri sudah belajar muqtadul hal. Saya ulang, muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Entah ngapak, entah bahasa Semarangan ingkang halus. Yang terpenting manusia niku kagungan adab, harus muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, niki kula dikai kursi semewah ini, bayangke. Kursi ini abang, mumpuni klambine ireng. Ini perpaduan warna kami tetap ganteng. Puas. Kenapa kok mumpuni dikai kursi sofa semewah ini? Padahal Pak Camat terima kursine kursi kajeng. Jenengan malah terima duduk praktis, bokong yang lemprak sikilatis. Padahal kula luwih nem ketimbang panjenengan. Kenapa kula kok dikai kursi sofa semewah ini? Niki sedang panitia belajar muqtadul hal. Podo-podo kula cilik ireng merongos. Wong kula niki mubalighah kula dikai kursi sofa. Kursi sofa niki kayune kayu jati, sofane niki nggo dijagongi bokong, enak nyaman dijagongi. Tapi sak nyaman-nyamane niki kursi sofa, ya Allah, jangankan mumpuni. Jenengan lungguh teng kursi sofa yo enak yo nyaman. Nek ngajine enak, ngajine nyaman berarti ngajine suwi. Politik nih. Politik. Mula tak lenggaih niki. Kursine sofa nyaman dilenggahi, ngajine suwe, politik niki Bu. Mula enggak tak lenggahi. Tapi jangankan mumpuni yang lenggah ten kursi sofa niki. Sak nyaman-nyamane kursi sofa dilenggahi, giliran kewan cacing sing kan lenggah ten kursi sofa. Kinten-kinten kuwi cacinge awet urip napa cepet mati? Cepet mati karena enggak muqtadul hal. Dudu panggonane, Bu. Enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh meleh, namanya jilbab. Saamban-ambane jilbab dia tinggone teng mustaka, teng sirah. Tapi walaupun saamban-ambane jilbab ning bapake nggo sarungan. Ya maaf manu mabur sak kandang-kandange pisan. Karena enggak muqtadul hal, Pak. Enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Biyen tenggenan kula Cilacap ada bahasa railok tamali kok ana menungso jagongi nglenggahi bantal. Nek nglenggahi bantal amangka bokonge wudunen. Kenapa bokonge wudunen? Karena enggak muqtadul hal. Namanya bantal ya kagem ndekekaken mustaka sirah. Loh tapi kok lenggah-lenggah? Karena zaman sengin mboten ngertos muqtadul hal Mbah Kiayanto ngendikan. Wong-wong zaman biyen mboten pirsa muqtadul hal dados intine ya ora ilok karena dudu panggonane. Semanten ugi anak-anak kita. Putrane tukang tandur. Mriki wonten tukang tandur mboten? Wonten. Tukang matun nggih wonten. Subhanallah. Jeblet Cilacap tukang matun mriki ngonten tukang matun nggih Bu. Tukang matun ngendikan kali putane Mbok, aja ngundang ibumu iki Mbok, undangan ki ibumu Bunda Ratu. Lho kok apa enggak boleh? Tukang matun dipanggil Bunda apa enggak boleh? Boleh. Dalilnya hak asasi manusia, setiap orang punya hak yang sama. Sampai-sampai tukang matun ngucap, loh apa dunia lurah sing boleh dipanggil Bunda? Tukang matun nggak boleh podo-podo metenge kok, podo-podo ngedene kok. Aku iki sing meteng kowe, aku sing ngedemke kowe, aku sing lairke kowe, bahkan aku sing ngurmati kowe. Maka berhak aku menyampaikan bahwa awakmu sebagai anakku undangan ki ibumu Kanjeng Bunda Ratu.
sah karena hak asasi manusia. Tukang macul ngucap, "Ndok, ojo ngundang bapakmu ki bapak. Undangan ki bapakmu Dedi." Papa godong gede. Apa hanya yang punya jabatan boleh dipanggil Dedi? Apa hanya Pak Kapolsek saja yang boleh dipanggil ayah? Tukang macul nggak boleh? Boleh, punya hak yang sama, sama-sama seorang bapak, sama-sama seorang ayah. Tukang tandur boleh dipanggil Mamski. Tukang macul boleh dipanggil Dedi. Sing penting muktadol hal. Kalau ibunya dipanggil Mamski, bapaknya dipanggil Dedi, ya minimal mangane spaghetti. Loh kan muktadol hal, menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Mau diundangi mun Dedi kok mangane gaplek, intel, krek loyek, ya nggak pas. Udah panggilnya aja Dedi, panggilnya aja Mamski, ya mangkat nganter ke putrane sekolah minimal nganggo pajero. HP ini sing blondonane bodreke telu. Belanjane ya aja ning nggone warung, ora pas. Minimal ya ning supermarket ngono kuwi dipanggile Mamski. Itu muktadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Tapikah apa salah seorang yang punya jabatan sedang mengajarkan muktadul hal kali putane ora usah ngundang bapakmu iki ayah. Podo-podo bapakmu ki lurah 2 periode. Tetep ngundang bapak, tetep ngundang ibu nggih, Nduk. Akhirnya putane manut. Bapak, Ibu, dalam badhe pangkat ngaos wonten tarbiyatul aulad. Nyung tambahin pangestu, Pak. Mugi-mugi dalam anggenipun bibi nawung ngaos menika kapare ilmu ingkang barokah. Dipirengaken adem mboten? Adem mboten? Apakah belajar bahasa alus adalah satu hal yang berlebihan? Mboten, walaupun tukang beres kok putane bosok niku tepat, Bu. Nggak ada yang salah. Kula ngomong ini iki ana sing bantah lah, mumpuni aku ki dasare keluargane wong keluarga basa kasar. Ra iso ndangkik model ngono ki inggih. Apakah basa krama niku adalah yang dangkik berlebihan? Mboten, Bu. Yang terpenting walaupun Anda putra-putrine mucal kali anak walaupun pakai bahasa Indonesia, silahkan. Ini sudah modern. Mau pakai bahasa Indonesia monggo. Yang terpenting orang tua mengajarkan muktadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Mau kemana, Bu? Oh, mau belanja. Dipirengaken ya adem kan, Bu? Itu berarti laring pun diajari muktadul hal. Karena Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengatakan seapik-apik warisan adalah ilmu pengetahuan, Bu. Dan ternyata seapik-apik warisan yojo lali tiang sepuh wajib mengajarkan anaknya al-hilmu. Al-ilmu niku pengetahuan, tapi al-hilmu niku artinya aris bijaksana. Sing penting nek panjenengan badhe mucalaken putra-putri basa krama ya kudu pirsa basa Jawa niku ana ngoko, krama, njur paling tinggi krama inggil. Nek kanggo awake dhewe ngoko ndak masalah karena untuk diri sendiri. Tapi nek kagem tiyang sanes minimal krama, paling sae tepat krama inggil. Walaupun kula mumpuni ngucap kali tukang beres ataupun Pak Lurah, ya kula tetep kali tiang sanes kudu krama inggil. Ano Pak tukang beres. Salam. Badhe kondur napa? Nggih. Niku tetep saya walaupun titelnya seorang tukang beres. Kali Pak Camat Sukamdi badhe kondur jam pinten? Oh mangke badhe maghrib. Pak Camat tok sing doge mriki. Sampai maghrib aku ya wegah. Nek kanggo awake dhewe ngoko enggak masalah, contoh nggih, ngoko rai
bahasa Indonesia kan wajah. Tapi nek ngoko niku rai. Lah nek kanggo awake dhewe rai niku enggak kasar, raine kula. Niku enggak kasar. Sing kasar ki raimu. Lho kok ha. Yo tersinggung jenengan. Kan aku ngucap contoh. Nek kanggo awake dhewe raine kula enggak kasar. Sing kasar ki raimu. Nek kanggo awake dhewe raine kula ndak masalah, tapi nek kagem panjenengan kula ngucap pasuryan panjenengan niku tepat. Maaf, kenapa saya ngomong begini? Kula wong Jawa, jenengan nggih piyayi Jawa. Tapi sakniki pun boten nonton lare Jawa saged basa Jawa. Maka tabloid tahun 90 mengatakan riset bahasa Jawa yang sampai abad ini masih baik dan benar dari dua organisasi. Pertama bahasa keraton dan yang kedua bahasa pondok pesantren. Kalau orang keraton keluarga ningrat pakai basa kromo tepat karena memang keluarga ningrat. Tapi kita masyarakat awam sampai detik hari ini bahasa Jawa yang masih baik dan benar hanya dipegang oleh pondok pesantren. Tepuk tangan dulu dong.